kayune Purwa sejati
apa to yen kinarya pratandha yen gumelaring jagat ketaman gara-gara sayekti bumi gonjang-ganjing bumi langit kaya tangkep-tangkepa lintang padha rontok saking dirgantara peteng dadat lelimengan kawontenaning madya padha awit soroting Sang Hyang Pratanggapati kaya kemengan prabhawane mendung angen danu kaworan lampahing awu ingkang mijil saking haraga satemah ndadosaken ngembuleng kawontenaning gumelaring jagat para kawula sami kondrang-kandringan kedadak gumelaring madya padha katempuh perbawane lindhu kang marambah-rambah saengga dadosaken karisaan tuwin nuwuhaken papati wonten ing gumelaring jagat samudra laya kaya kinocak-kocak panas perbawane ndadekake iwak kang gedhe nglungga iwak kang cilik ajur luluh dadi lendut blegedaba sato kewan ingkang wonten ing madyaning Wanawasa samya geger kondrang-kandringan senadyan para candrik lumayun ndelik para endang pating gedungsang para ajar samya kepelajar para pandhita ora bisa memuja labet tansah kena pangrencana tuwin kena bebaya lumajar mlebet wonten ing kraton minto pengayomaning ratu nanging ratuning Sunggawa marga negarane katempuh pageblug Mayangkara kathah para kawula ingkang samyang masindanu perlaya kathah kawula ingkang sakit sonten ing jang pejah lara esuk sore tumekaning pati wis akeh para pinter kang kedawan nyirep sesakit wis manten yen to dirasake kabeh memala kaya wis mancal salwiring usada saengga saya bingung rumaos ing manah kawula ingkang kumelit wonten ing madya padha panasing perbawaning gara-gara sumundul kayangan Junggring Saluka ndadekake geger kawontenaning kayangan Suralaya para widodara widodari para Jawata miwah Bedari sami ngungsi wonten ngarsaning Sang Hyang Ludrapati Sang Hyang Jagat Giripati Sang Hyang Pasopati nadyan den nyirep perba gara-gara kumlawening asta nyandak cupuman ingkang isi tirta rasa kundha katetesaken ing madya padha muris sireping gara-gara muris mana datan bisa kasembadan nyirep perbawaning gara-gara tansaya ageng perbawane ngantos rumaos kacipuan Sang Hyang Giripati kawusananipun ulya paring sasmita dhateng ingkang raka Kyai Nulya maspataken kiblat papat kawiwitan saking kiblat wetan kiblat kidul kiblat kilen kiblat lor nulya satata lenggah ing telenging pacer sedagem maladiening meminta marang Hyang Widiwasa miwah tanggaping sasmita yen to ingkang rayi rumaos kacipuan nyirep perbawaning gara-gara inggih tantian namung kedah Kilurah Semar ingkang saged nyirep perbawaning gara-gara katrima panyuwunipun Kyai Nayantaka rep sirep saknalika jagat wangsul tata titi tentrem para kawula ngraosaken gemah ripah loh jinawi sarta para kawula manggih suka para kawula ingkang sakit dangu datane entuk tamba kena perbawaning wijli Sang Jiwa Minulya waras sami saknalika para kawula ingkang sebel sial uripe kena perbawane Sang Jiwa Minulya kula den ruwat mala sukertane sedaya wau kantun nengga tumurun ing kanugrahan ingkang dadi peparingi Hyang Widiwasa senadyan Kilurah Semar yen to disawang ala wujude kuciwa warnane nanging sapa tambuh sapa weruh kejaba iku dewa ngijawantah ingkang kathah sesebutane antarane Duda Manang Munung Wung Buga Sambir Kyai Nayantaka Juru Dyah Punta Prasanta wis nampa wewaning Hyang Widi
kepareng dadi wahana tumurun jagat Jati Wasesa. Semilah kersaning Gusti Allah pepinto mugi kali soro beto slamet tegur ayu slamet jinangku ngarasandira kun fayakun kersaning Gusti Allah cinipta dadi kang sinedya tumeka
Gono telek pitik menal menak. Wah. Sadurunge matur sing akeh-akeh, sadurunge kandha sing akeh-akeh. Aku arep ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Robbi sholli sodring walasiri amri wahlul uqdatam min lisani. Kowe ora iso kaya karep-karepe mono ya men kaya rada intelek nggawa basa ngarap. Ngaturake gunging panuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wis maringi kasehatan, katentreman aku karo kowe Kang Garing. Iya, Dang. Iya, Dang. Aku karo kowe iso meludu ana ing adicara bengi iki ya Kang Garing. Wah. Iya, Dang. Matur nuwun ugi dumateng Bapak Bupati Magelang, Bapak Grengseng Pamuji. Matur nuwun ugi dumateng Kepala Dinas Pendidikan Kebudayaan dan Kebudayaan Kabupaten Magelang. Wis ora nggawa olahraga. Iya. Bapak Dr. Andes Wisnuargo Budiono MM. Iya, Nang. Biyen kuwi camate awake dhewe, Camat Sawangan. Saiki dadi Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Iya. Matur nuwun ugi dumateng Kepala Bidang Bapak Didik Muhammad Akbar, Sarjana Pendidikan. Dene aku karo kowe ing wektu dina iki nadyan aku karo kowe iki jane ora iso mayang ning ditelepon kon mayang utawa kon kringgit. Wah nek mayang iki kaya gedhuren kon metro ana ing radio Gemilang FM. Iya, Dang. Nalika semono dihubungi karo Butatik garwane Rama Parjaya. Nek aku kon nerusake mitra ana ing RSPD iki mau sing digelar cah cilik apik-apik sabete trampil-trampil. Wah aku isin, aku karo kowe ora iso sabetan. Iya, Dang, aku jen ora tau sinau ya. Tangane kathel. Iya. Matur nuwun, mawis di sadurunge aku sing gelar wayang Mas Syarifuddin biyen kakak kelasku SMKI ning DE jurusan pedalangan. Nah kowe apa? Aku mono mung sak jurus-jurusane. Aku jurusane ndeloki penari-penari. Mandamu. Matur nuwun. Nganti kanca pradangga komplit. Pesinden Ibu Waranggana ya akeh. Cacahe 3. Ditepungake saka pojok wetan, wetan apa kulon. Ibu Wiwin wis ora sing meneh ana ing radio Gemilang FM. Sandinge putrane Ibu Wiwin, wah iki salut. Iki Mbak Limpat Hartika. Wah wis mono suarane wis apik ora jamak. Iya, Dang. Jan ngedapi-dapi. Sing
pojok kene iki Ibu Pipit ya mijil saka luar Magelang, ora luar negeri. Matur nuwun. Kanca pradonga komplit saka Patmanca Negara. Ana sing saka lereng Gunung Merapi, Merbabu. Ana sing saka luar, ana saka Ngayogyakarta. Wah, komplit seneng. Matur nuwun. Mah, Tang. Iki adicarane apa ta? Iki jane kuwi adicara iki candelan kok angel ra jamak. Hari Pendidikan Nasional. Hardiknas. Aku yang ngerti pendidikan padang. Wis sekolah ra rambung-rambung kok ngerti pendidikan. Nadyan aku karo kowe isa ana ing bangku sekolah. Isa sinau. Ya kudune melu mangayu bagya. Hari Pendidikan Nasional sing jatuh tempo jane ana ing tanggal 2 Mei. Nanging le digelar wayangan tanggal 9 Mei ora apa-apa. Ijeh padha sasine, sasi Mei. Iya. Tanggal 2 Mei Hardiknas utawa Hari Pendidikan Nasional. Napa kok tanggal 2 Mei? Mau wis dijelaske Mas Ariwuti ini tak jelaske meneh. Aku bingung arep omong apa. Iya. Tanggal 2 Mei kuwi lahire pahlawan pendidikan nasional. Siapa kaya gena-gena kowe iki, Cang? Ki Hajar Dewantara. Kuwi dadi bapak pendidikan nasional. Iya. Putrane Pangeran Suryaningrat utawa wayah dalem Sri Pakualaman Paking ping 3. Kene ya kowe pinter. Iya. Tanggal 2 Mei wis ditetapkan sebagai Hari Pendidikan Nasional di seluruh Indonesia. Ki Hajar Dewantara gawe taman siswa karo mesti padha eling nggon topi merah putih utawa topi OSIS SMP utawa SD ana semboyane Ki Hajar Dewantara. Iya. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Tegese apa ta? Ing ngarsa sung tulodo sing ngarep ki ngenehi conto. Ana ing jaman milenial utawa anak-anak gen alfa ora perlu nasihat sing werna-werna utawa wejangan sing werna-werna. Ning saiki iki perlune diwehi conto. Ya bener. Ing madya mangun karsa sing nang tengah para pejabat, para pemerintah kuwi sing nang ngarep nyurung nang ngarep. Sing nang ngarep menehi conto sing apik, sing nang tengah nyurung. Ah, iya Kang. Tut wuri handayani otomatis. Nek sing nang ngarep apik, sing nang tengah apik kuwi otomatis masyarakat mengikuti program-program sing digawe para pangarsa. Iya, Kang. Matur nuwun. Dene aku karo kowe petruk saka gunung medhun ana ing kota. Ing Muntilan panase ora jamak. Kanggo nglipur sakwetawis para pepundhen, para pamriksa, para pidanget radio njaluk tetembangan sawetara. Mah, iya. Kula nyuwun Mbak Limpat, monggo. Badhe nembang menapa Mbak Limpat? Nggih, ajeng nyuwun kadung tresna. Kadung tresna. Iki nganu lho Kang Gareng. Mapiye, Kang?
Mbak Limpat ki juara 2 tingkat provinsi. Wingi juara 1 Kabupaten Mojopat, terus provinsi. Wah iki ya mujudake pendidikan sing dilakoni ning taun 2026 nganakake pendidikan bebas. Pendidikan bebas kuwi artine apa? Pendidikan bebas ya sinau bebas. Wah, maduk temen ya, Dang. Maduk temen piye? Ayo bebas iki sinau nang pasar entuk. Ning prapatane ora ngono. Bebas kuwi program belajar sing ora ditekan karo guru utawa dosen. Kowe keahliane apa? Kowe keahliane nembang ya sinau nembang, kowe keahliane matematika ya sinau matematika. Ora dipadha. Kowe iso nembang ning ora iso matematika, kudu iso matematika. Ora ngono, saiki bebas belajar, belajar merdeka. Iya, Tang. Yo monggo Mbak Limpat badhe paring tembang menapa? Kadung Tresna. Dibawani nggih, Mbak Limpat. Rina wangi dadi ati tanpa tanpa nendra. Loh, apik tenan to. Iya, Dang. Pancen apik iki, Dang. Kayung yon marang slirane tansah gumawanging netra. Jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu sak temah lara asmara. Tepuk tangan kagem Mbak Limpat. Ah, hebat. Pancen ora mokal juara provinsi Jawa Tengah. Ngenjang badhe nglanjutaken pendidikan wonten pundi Mbak Limpat? Ning SMP Setunggal Tegalrejo. SMP Setunggal Tegalrejo. Wah, cerak karo daleme. Monggo Mbak Limpat lajengaken langgamipun. Lamat wos katon tejane ento brangketan rencana aduh wirakene sinawang
ora jamak. Dasare sing demung karo sing ngendang wis klop. Pancen udu. Pancen botol karo tutupe. Iya. Pancen gayeng. Sing bunang wah trampil. Sing ngempul trampil, sing ngenong Bos Marioto ya titis. Wah. Kowe iki nek ngrungokke nang omah ngono iso lenggut-lenggut dhewe. Iya, Dang. Dasare sing nembang Mbak Limpat. Wah. Penak dirungokake. Wah, iya, Dang. Disiarke radio. Wah, iki terus aku mbayangke sing nang omah. Nah, sapa? Sapa ta? Simbok. Wah, Simbok ki kaule ra jamak nek angger radio FM ana wayang ngono. Wah, kowe mubengi ndak wayangan bendina kok wayangan nang radio anggepe iki aku melu nabuh terus. Wong bengi yo tes gogokan yo isuke takon, kowe bengi nang RSPD apa pul? Wah, sing ngrungokke ning omah iki mesti Simbok wis ngebrek-ngebrek dhewe nang turon. Nganti disentak Pak Tuwa kae. Ora apa-apa kuwi jenenge penikmat wayang iki ngono kuwi. Iya, ning mbrebeki kuping nyok gek kesel arep gledak arep ngliyep ngono ujug-ujug ling guyu disengkake aku ya jondil. Cintane nyetel apa to, Mbok? Wayange gelo lucu ngono kuwi, Pak. Ya, matur nuwun Mbak Limpat. Iki mujudake pendidikan nasional sing asli kaya ngene iki Kang Gareng. Piye? Bocah ki yen di tempane apik, pelatih apik, gurune apik, wah mesti dadi. Ora kaya kowe, Go. Aku sak pewehe kok, Dong. Aku sekolah ki angger gek solo utawa gek karep ki gek menyang. Wah kuwi wandamu iki ngono kuwi. Kowe kuliah ki semester piro? Semester 12, Dik. Gleleng to. Semester 12 kok gleleng. Matur nuwun digeser melih. Ibu Pipit ingkang saking luar Mbak Pipit. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang, Mas Bagong, Mas Petro. Dangu mboten kemanggih, mugi-mugi panjenengan sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Iya, Dang. Keri dhewe karo Mbak Pipit ngetoprak nang Salatiga. Iya. Nganti trauma karo sing gambang. Wong sing nembang ki aku saka jero gebyoki sing wiraswara. Monggo aku le nembang kleru bukane celuk. Ya sindene Mbak Pipit kuwi ya. Ya Mbak Pipit. Nggih. Kapan melih? Ngenjang melih nek enten sing nanggap. Nggih. Ketoprak tobong. Mbak Pipit. Nggih. Badhe asung tembang menapa? Badhe paring tembang menapa? Nggih. Napa nggih? Kula sumanggaken pelak nggih mangga, slendro nggih mangga. Mboten enten pamundutan iki. Boten wonten pamundutanipun saking Pak Sigit, Pak Kadus salaman. Oh. Tempuran. Nggih, tempuran. Niki pemangkis kendang. Pak Kadus ya pemangkis kendang wah. Leleng. Nyuwun ular kambang. Monggo Bu Pipit. Nggih. Ular kambang nggih kenging. Saci siswa arane sana
Greta. Suarane ya gayeng ora jamak. Seneng aku, Dang. Lanjut. Kedange. Rah. Matur nuwun Bu Pipit. Ular kambang. Ki gelak wektu digeser meneh. Pepundhenku Ibu Wiwin. Sugeng ngenjang Bu Wiwin. Sugeng ngenjang Dik Petro. Menika wonten panyuwunan kedah Bu Wiwin. Saking Mbok Gowok garwane Pak Wardi Jayan. Iki tilpun iki Pak Zul ning mburi kuwi. Wah, nika lenggah teng mriko. Ah nggih. Sinom le. Mbok Gowok kudu njaluk sinom sing akon, sing nembang kudu Mbak Wiwin ngoten. Ora ta, Mbak? Ora ta, Mbak Gawak. Kae yo penikmat wayang radio. Iya, tanggane awak dhewe iki ibu-ibu malah supporter ketoprak, supporter wayang. Iya. Monggo Bu Wiwin ajeng pelok monggo, ajeng slendro nggih monggo, kula nyumanggaaken. Retno kuning. Pasuryanmu pancen tegak tenan ya, Drang.
angger krungu sinom pelok. Kowe apal ya ming sinom pelok angger gandrung jatah mburi wis ditokke. Waduh, mati aku. Arep nembang apa? Monggo Bu Wiwin dilajengaken. Suara suling Grinting kala jana Baya iling jaman-jaman semono menika Pak Bagong maring bebungah menika. Waduh. Kok lomo. bebungah saking Pak Wardi ki Mbak. Boten. Saking Ora. Sing penting lah ya ana seneng-seneng. Iki saka seduluri dhewe Pak Bayan sing kok sebut mau. Matur nuwun, matur nuwun. Git. Pak Sigit nggih. Nah, iki Rezekine mau mboten badhi kendang. Oh nggih, tansah telu. lancar rezeki Pak Sigit. Nggih, lancar rezekinipun, Nek mboten dadak, lokak nah. ning malah kebak. Nah, lanjut aku tak bali. Kok Ayo wong beda-beda kok ayo mesti penting nyepoti anak lanang wis mayang. Mayang ramang kemrungsung setengah jam bubar apa-apa. ora ngono wis kok setengah jam bubar. Nurut cinem, nem lu, nem cino, nem cino.
matur nuwun. Diwalik slendro. Pak Antok nyuwun slendro. Bendarane Pak Dewi wis ngenteni Kang Gareng. Mah, iya. Ora prayoga nek geguyon kok suwi-suwi. Iki wis jam 2:04. Yo, digelak lakune. Mlaku lewat ngetan Kang Gareng. Ya. Sang kapirangu rinang kowe iki nempet kampet dosa ngaratnaning bawana ya kitu kang balangadi ya kitu kang kudu gari blagagag ugag sadulita Gus ndara kula Abimanyu wonten dawuh kados pundi Gus Kakang Semar kula ndadosna kawuningan abot sanggane kula dinuta kadang para pepunden Pandhawa ngupati murcanipun Kang Mas Gatotkaca saparipurnanipun lelampahan Ajina Rantaka Kyai. Gus tiyang namung saderema-mama dhateng panjenengan Swawi kula dherekaken mlampah mangilen bener mangke kula kinten saged enggal antuk pepajar Kakang Semar Swawi dipun gerak lampahipun.
satya bagus. Oh, lumebu ning alas kene. Sapa kowe, Gus? Jagat Dewa Bathara. Ana wujuding Saradula. Bisa tata jalma nyekat lakuku. Ditepungake aku satriya ing Tanjung Anem Raden Abdi. Oh, sediamu apa, Gus? Ngupadi dununge Kang Mas Gatotkaca mula enggal suminggi raja ganggu gawe. Ora bisa kelakon rimah-rimah kuwi. Wah, sabet permatan suyo kumandang. Kita pancen ditasik pinter trajang Trengginas. Sembah kunjuk kula pukulun. Iya, Ger. Kula Abimanyu. Kita yen ngupadi Gatotkaca, sayekti Gatotkaca kuwi nglakoni sesuci. Kang saiki suwanana ing kayangan Ngundarandir Bawana. Kula ngadhep Sang Hyang Padhawenang. Besok bakal timbul bareng lawan timbule badan aluse Dursala. Kang ngupadi swarga. Mula kita bali ning negara Ngamarta matura para Pandhawa bab Gatotkaca. Nok nggih pukulun kepareng kula nyuwun pamit.
Mahrayana sumebeng yang haruna umilahing sekaring bawana langgeng boya luput ulun mas padhake kaya wayah ulun ing pringgonani padha Raharja ngger pisuwan kita kuluk Gatotkaca kula ingkang wayah nyadong lumuturing karaharjan Bukulun kepareng ngaturaken sembah kunjuk ing arasa paduka Bukulun padha wenang iya ulun tarima jeneng kita ngaturake pangabekti lumundura puji pamuji tumrapa jeneng kita kulub wayah ulun Gatotkaca tinampi tangan kalih kula pundi mustaka tumanduk jaja minangka jimat paringipun Bukulun rumentah pun wayahing pregondani Bukulun iya kulub kejaba kang saka iku parang darunane pisuwan jeneng kita nggawa badan wadak mboya mokal bisa murwanipun nang gara-gara kulub jeneng kita Gatotkaca dadosna kawuningan Bukulun estunipun pisuwan kula boten kanthi kanyana-nyana karana ingkang wayah menika nandhang dedosa lajeng ingkang wayah kepingin nindakaken sesuci lahir tumusing batos kulub jeneng kita dosa kita ulun wis ngawuningani awit dosa kelawan bapa guru dosa kelawan diri priyangga awit jeneng kita wis aguh supaya tapa amarga jeneng kita nembe wae nampa aji kawijayan Aji Narantaka natkala semana mung wae jeneng kita kudu bisa nglakoni tapa talak brata mesuh raga 40 dina lawase ora kena carak raja taman utawa wanudya ewa semana keganggu marang Endang Golowati malah wis kawistara Endang Golowati wis nggerbini apa kaya mangkono kulub Gatotkaca inggih Bukulun pramila boten mokal ingkang wayah nyuwun dipun lebur dedosa kula kepingin sesuci yen pancen mangkono sesuci mono nganggo syarat sarana ingkang lebur dosa iku Bukulun nanging kudu lantaran jeneng kita mitulungi marang manungsa ingkang maksih mapan ana ing ngalam perantunan utawa alam penasaran tasih mapan wonten ing alam pangkerantunan iya ora ana liya Dursala putrane Dursasana nalika semana ingkang nyernakake jeneng kita mongko saka iku jeneng kita kudu arsa tetulung karben mengko bisa mapan ing kasuwargan kita ndak paringi pusaka kang aran Bendha Jemur dayane pusaka bisa gawe sampurnaning patine Dursala tembe bisa manjing swarga bareng marang turase kita kelawan Endang Golowati kang lagi hanggar bini mula kulub mara maju kulub paringi pusaka Bendha Jemur menawi mekaten ngestakaken dawuh Bukulun saha mangke kula nyuwun pamit bidhal marca putu iya ora teges nundung puji
pinter. Lu katut kok iki. Prajaya santos sing kalebu babon baguning suci cara caraning tumita imbangen nala lan becik wicara miwasura sakwise aso napas asat kang ngrewe ora kaya iki putraku Abimanyu padha basuki nggon musuhan nampi sih kadarmanipun Wa Prabu Puntadewa lulus raharja lampahipun ingkang putra kepareng aturaken sembah kunjuk pangabekti mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka nggih Abimanyu ya tak tampa Abimanyu padha basuki pisuanmu nggih pamujinipun Wa Prabu lulus raharja sembah kula katur wa ya ndak tampa gawe bombong rasanipun wa anggir Abimanyu padha basuki sowanmu nggih nun inggih tebih saking Ngrupida sowanipun ingkang putra sembah kula kunjuk Abimanyu ya tak tampa nggih. Wah, Abimanyu. Wah, Abimanyu. Anakku piye oleh gawe apa ora? Gune tak dawuhi goleki marang kakangmu Gatotkaca. Kepareng matur sadangunipun kula ngupadi pinanggih pukulun Sang Hyang Narada. Paring dawuh bilih Kang Mas Gatotkaca sayekti boten murca saking kasatriyan nanging nglampahi laku sesuci lan ngupadi sampurnaning gesang wonten ing kayangan Mondharandir Bawana binjang badhe timbul sinareng kaliyan timbuling alusipun Kang Mas Dursala Brahmara mangus wumya ngambrang
kadi karunaning kas wase aning marga mamalatku sang kandha wastran mojo lang-lang lalu hangu ladi surya mangrang sang maya umyung warmara waryanto cinarito dereng ngantos paripurna ngenya imbal wacana kedadak pisuanipun Petruk ngaturaken menawi wonten keraman andhatengi Yatri sangga pirang ulinang kula ginempit kempit dosang retnaning bawana ya tukang walang ati ya si tukang kudu kari Petruk kepelajaran wigati apa sinuwun ngaturaken ketiwasan yen to Wadyabala ngamarta ketekan parang ngamuk treng dinas tandhangipun kamangka cat katon cat boten kados pundi Koko Prabu Dara ayo dipethuke Dara Adut koco aku arep Mas Budara Wirang oh iya tekan ngendi bakal goleki oh Oh
Rupane sing maju tanpa nonwa. Bisa sing trenggalangi mungsuh Dursala sing cat katon caturaya. Aku bakal goleki Gatotkaca. Gatotkaca, Ger, kowe ana ing endi, Ger? Bathara. Putuku kulup Gatotkaca, kepiye kabul wusanane siramu munggah ana ing kayangan Ngondarandir Bawana. Pamujinipun Eyang kula angsal damel, kula pikantuk damel saha. Saha kalepatan kula sampun sinampurna. Namung wonten pitungkasipun ana syarat saranane. Inggih wonten syarat sarananipun. Inggih menika ngentos panandhangipun Kakang Dursala ingkang manjing ing alam penasaran. Ger Gatotkaca. Ngaturaken katiwasan bilih negari Ngamarta. Kedatengan mengsa ing cat katon cat mboten. Inggih menika alusipun Dursala. Wah, Gatotkaca wis tekan titi mangsane nggih. Nyuwun pamit. Ayo le, Gatotkaca, maju le. Maju le. Kacarita katingges padha sakala
Raden Dursala menyang Raden Gatotkaca. Sigra amat kaji benda jemur noyah nayu Baskara titi mangsa. Sampurna senane Raden Dursala manjing swarga. Bareng kalawan turase Raden Gatotkaca kelawan Dewi Endang Dolawati kang awujud satriya nanging anggadhahi siyung mempel kelawan Dursala. Campo samya ngadali leret adit wileting gata danyanggung manguncang nidi benjang sangaji mijil waladalah jagat Bathara Yayi Kresna iki Dursana kang bakal njaluk tetamba Yayi. Iki kepiye Dursasana kaya mangkene iki mara enggal tambanana. Inggih Koko Prabu badhe kula nguli wujuding kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Satrio gagah gedhe dhuwur sapa? Wah, Werkudara. Kowe sapa dewa Pertala? Wah, balikna patine Kanjeng Rama Prabu Kalabagah. Wah, sampak mecedhek.
sekor dibonakamu